gentong jenenge Retno Retno Lek awan Agus Supriyadi aku diam nare nanti mah kondisi nah niki sing ayu dhewe niki namine Mbak Ica masih ngeten Mbak Ica Retni lek awan jenenge Tukiran aja ngamuk kailo ya sal paisal aja ngamuk nak bau yang iku aja singitan sing apa sak kebul-bul wae wale ijo bokonge kaya dengkli iki aja nyelumbo mami kok niku nyelumbo iku mamun sore gunung ah kok mamun sore barongan ah kok mamun kok ora sore barongan aja jaman saiki gawe nyelumbo mami harus menghargai pada ibu mami kon pantes nyelumbo kon kaya codot enak lho kok man rumah kon mati lho kok nyeluk pamun ya apa sih kandangmu bangun lho kok iki ngomel wae susune sak gentong ngono bojomu wedhus kon kok layan kon sing ayu niki rambute abang niki sing kaya Nyai Gasima iki namine Solika wong ancen tandake ludruk lek gak dijenengno wedok ya kurang luwes lek awan jenenge Soleh padha arek karo arek nang gunung padha kate guyu ta rek pari-pari lho golungane kaya sapi manak lho Rene nak kok batuk ngono kanjeng ibu kanjeng ibu apa toh apa bu kowe ayu jamu apa biyen nak maksudnya ya sampean dhewe lali ya tak duane nek kon ilek metu kaya kaya curut nama apa iki mang aku tak nang wae ngojek ngojek pelayan wis ya Pak ya aduh ngamun dulu lamun batukmu ngono ah kanjeng ibu bapakmu ini kopi lagi rek walu Bali
ayo